kok. Kowe ora bakal laweke. Kuwi kaya bojomu. Kok kate rugi kula kabeh. Terus. Jangan kan. Awas. Tung gentak gentung ya. Tung gentak gentung. Matane. Sing pas apa, Bos? Manis stunting. Iya, iki no. Oh, lilis. Elis. Kok sik tanduk kok mapan burung pemanasan kok mleding. Palinge aja nganti lali. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Kancane solawat dandan iku. Coba kasidah. Ayo, Mas. Bareng kanca-kanca. Tuh, Mbak. Ciro lupat. Allahumma sholli wa sallim ala tulis Sayyidina wa maulana Muhammadin. ada kaman bismillah sholatan wa Imatan bidawamil ilahi. bang iki sing digawe asmane Pak Mesni. Ya, Mas Kutu. Wih. Loh. Masya Allah, piye ta kijane? Katmu Gus. Bang iki sing digawe jenenge Pak Mesni. Ayo. Ya kaya bocah-bocah ki mau lho. Bapak Misni senajan sepuh cakep sekali. Ngagem sangka dipirsani ya seneng ngaji. Insya Allah sregep sowan para kiai. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin. sing dadi temanten anyar. Ayo. Ayo sampean iki lho. Apa iki? Temanten anyar lho. Ayo. Lho. Piye to kowe iki jane kok? Piye, Dang cacek-cacek ngono lho. Mikir kok kucluk jane mikir. Tak dongake sing dadi temanten anyar. Muga-muga nganti besok aja nganti bubar. Mong walengku sregep ana anggonmu ikhtiar. Ya. Iya. Ayo iki. Kowe nyawang rono lho. Aku mikir iki lho, cuk iya. Kok nyawang aku ki ya ngopo kok iso? Dadak lho. Ora dadak, iki nang delok kepinteranmu kuwi lho, jajal. Kuatmu, Bos. Yen kobar main. Dah. Tak dongake sing dadi temanten anyar. Nganti besok tak dongakne aja nganti bubar. Aku mung meling saben dina sregep ikhtiar. Engko bar main aja lali gendang bayar.
Kowe iki wis dipikir ora usah dadak ngono. Yang penting aku lho nyapa. Manten lanang jenenge Mas Yuda, Mas Yudilan, Mas Yuda. Insya Allah kakung loro nindake perintah agama. Dawa mentok. Nah, tembangnya Mas diaturke. Malu Bojonegoro sambung wanci dalu ingkang dipun suwun Mbak Sulis Eva. Nganggo bawa Mas, coba digandrung sing apik. Iki Mas Jok Loduk bawa ndak karo-karuan kok Mbak Sulis coba kaya ngapa. Duh wong ayu Do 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 wis ta Mpun. pamintaku nimasito asih terus pindah atut runtut ayo dicedhaki dirangkul. ora runtungan tatang kinggang ing sarina Ing sarina sama ngene. Ya Jeng Sulis sasuwe Datan kinggang seremput lamun adoh caketing ayo coba yen cedhak tansah mulan pergiwo yo sida asih yo gini suaramu apa ya besok kapan yen cedak besok kapan yen cedak lah nggih tak tambahi besok Ya, kapan apik. yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih pindo mimi lan mie goreng mie tuna ayo coba pindho mimi lan mintuna katur dumateng kadang Sumber Ayo. Kepolisian Polsek Sumber Gempol Mas Edi Susanto. Nimas ana tapi wajib sito apa ora sita lah iya sito apa ora sito asih Mugi ngatur Mas Doni Iswara ing saka Tulungagung. nggih
Mas Edi saka Polsek Sumber Gempol nyimak saka kantor kepolisian Sumber Gempol. Ya, Pak Babinsa, Bapak Kantipmas yang bertugas malam hari ini. Ya, uga Bapak Kades Siap. ing Desa Kunir sak prangkatipun. Monggo kanajeng tembangipun sambung wanci dalu dados. Yo. Iki uga ana salam saka Mas Tarno Tania. Oke, Jakarta. Ugi kadang kades nggih saka Tajinan Malang menika nggih kinten salam dumateng Sekar Gadung. Siap, Bos. Ya. Dibablaske Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepote Mas. Yuk Mbak Punjung, Mbak Luki jumeneng. Dados yuk. Pundutan saking tuan rumah request lagu setunggal lamunan sekti nemen janji ka janji nanti ka nanti iki sing dipilih sing di coba Kowe milih endi? Milih lamunan apa ke mau? Milih sakti. Neno, ayo dok. Neno. nemen janji ka janji terus Kuwi kabeh kudu dinyanyeni. ya kuwi kabeh kudu dilakoni. Iya, enak sekali. Ya sing di iki tembange. Coba. Punjung. Nemen Mas. Waduh, Nemen. Ya. Nemen. Ya. Nyapa tembangmu kok nemen? Ngono kuwi uga curahan hatiku Mas. Apa kowe gelem karo aku? Alah, aku sama ndek bojo no. Yo nek ning panggung ki profesional wae. Berarti kalau di panggung itu milik orang banyak ya Mas. Milik- Perlu. Ayo. Ayo. Ha iki garangan prengok, Mbok. Wah. Kata kula. Ini jajal apik-apik, Dik. Coba Mas duduk sama itu toh. Jangan Nemen-nemen. Bos, sama ini di sana diduetin. Ini nih tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Kok tahu kamu? Diam. Iya. Kan yang ngger peteng lu dekem mati. Kok peteng itu toh? Ya rono jepeh. Ya lek pawakane Luki pancen ngono ki. leres. Glendam meneng. Golek dijak jagongan iki. meneng ya, Susu. Di golek panggonan sing saya peteng terus ndekem. Terus itu ngendok di sana. Yuk, kaya ngapa? Nemen Mbak Luki, Mbak Punjung dados. Yuk. Bapak Oka Wibowo Cih, Amsterdam. Cih. Iki ngersake bajing luncat. Siap. Ini mengke ingkang njoget anak wedok Hani Kusuma. Oh, dados ngagem gagrag citanduwinan ngeten nika. Wah, kowe ki ra menghormati musisi kok. Kudune deng tak dung tak deng ngono lho, Bos. Baleni. Saka Mbak Imas dhisik coba. Musisi ki lek gaekne. Iki sampe wis Ah. pas. Iki lagu iki wis pas ya Imas ki Taman Juruk lek sampean ki Taman Makam Pahlawan berarti. Ojo. Coba. Yo, Mbak Imas. Piye Mas di briefing dulu, di Sing briefing dulu. tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Oke. Ya. Ayo Mas. Ya. Jan bokonge gede Sing kabeh. tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Ubah. Asik, lulus. Karek nampa ijazah. Aja ngising di sini lho. Ini barang terakhir, jeng, lakone macrit. Iki tambah iringane beduke kudu muni Mas. Ya. Disesuaikan karo sing meragakan. Aja ngising di sini ya sayang ya. Sik. Jeng tuwa. Sadurunge obah. Anu tukang isa-isa kae nek bak nganggur ora. Ya udah. Lah ngopo kok golek bak? Wah, iku nek nganti blambang lah ya susah. Iki wis Oh, tak- tidak bisa. Tidak bisa, itu kemarin, sekarang sudah pengalaman. Wes tak lakban. Ini sudah dikasih spon sofa.
Oh, wis tak lakban. Coba. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Terus. Jan gas. Jan gas. Jan gas. Oh. Iki golek kerep malah kok sponsor sedot WC. Ngesane kancaku dorek lho, Mas. Awakmu ki gaya budaya to, ora pas karo instrumene kok. Loh, lah panggih. Iramakne. Oh. Deng tak deng Mas. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Deng. Tapi yo ndak wangun ya mergo Sing halus bokonge lho, saya. bokonge kaya kampret ora patek wangun. Kampret ki condot. Kecalis. Sampean ki lho bojone dhewe atau didelok kulino ndelok bokonge kampret sampean. Mas Lutuk mau leh memberi Nah, arahan halus. ngoten niku Jabi. Halus lho saya. Iya. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Nah, iya. Halus ya. Aduh, lah kok terakhir dia lah kemencret. Astagfirullahaladzim. Salah neh. Ora lho. Ya Allah. Mas Lutuk, Dalam Pak. jenenge Pipit ngombane bokong sok rembuk. Apik-apik. Kuwi Apik iki Mbak Sulis ya, Jal. Mbak Sulis coba. Ya, Mbak Sulis coba. Iki Ya, paling coba, apik coba, dhewe iki. coba. Boleh Mas tulis. Ya aku lah ndak Mbak Sulis pokoknya ora aku. Tulis ki jan jawab. Alis. sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Sik, aku ketutupan Mas Kluthuk, Mas Klidik, aku ra iso ndelok. Kene rene nduk coba. Pak iki ya butuh hiburan. Dalange yo golek Ya kepuasan. golek kepuasan juguyo bokonge Kluthuk kaya bokong kampret. Yo, coba Madu Brono. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Wes, pun puas. Wis anyang-anyangan aku. Ya wes, ana. Ganti aku. Sik. Nah, ayo tenan. Wah, lah iki. Ceklono Bos, ceklono. Ngawur rek. Jan iki. Ceklono, Mas. Iki sing Kowe iki mari yo obat. boyokan lho iki giting. Obat nguntek kok. Hop wis ngene wis. Bos, iki nek randang ditangani iki obate ora sah dhewe obat pil, langsung cair ae. Ngono. Nah. Kodok nemen, Bos. Ya, awas. Tung gentak-gentung ya. Tung gentak gentung. Matane ngapa kok cengelku barang ki lho. Iki lho bokonge wis cemawis ki lho. Lendasmu koyo bokong iki. Ayo kene. Tah iki jan ora iso. Cukup sik. Hah, kene. Ngawur rek kowe iki kok. Mas. Aku lek dicedhiti bokongno pira-pira tak tuku. Tolong to Pak, iki termasuk penyakit iki. Nah. Kaya pitik ape mbok duwe. Genti, saiki Mbak Punjung, coba Mbak Punjung kaya apa bedane nang ndi? Bang tak kayak kene mbok terus. Aten yo ade biadab iki. Ayo, iki sing titis Mbak Punjung karo Mbak Lilis wong loro. Sing tua-tua coba kaya apa ya? Kaya manut lah. Banyu Bengawan sinara cahyaning bulan. Lira sewu tiyan alirap buka kenangan. Oke, sip iki apik iki. Apik. Ya, ya. Pon apik. Ganti. Mas Luduk. Ganti. Ya. Ses ya. Api ya. Pon sip iki. Iki sik anak didiknya. Iki jajal aku bisa tak ganti saya. Iya. Iki gurune pinter iki. Gurune ya. Anu Busri.
Oh ya, Be. Ke Bu, niki Bu. Kena dicoba kena mambengi ya apik ngono. Apik. Monggo. Saestu monggo Bu. Monggo. Kagem Wis, tenan tak ngantek Bu Srini gelem ngangge gaya kaya ngono ki engko bayarane tak kon ngepek kabeh. Monggo Bu. Monggo. Sareng-sareng kula derek. Monggo Bu. Bu Sri ki ngagem jilbab, gak mungkin. Ngapa toh? Ya iki paling tidak tuh menjaga etika budaya. Kan gerakan, Ya, tidak gerakan boleh tapi ki diwakilne wae. Oh. Diwakilne wae. Enggak. Saged. Kalau tanpa gerakan saya enggak mau. Harus pakai gerakan. Harus pakai gerakan. Karena ini ekspresi kok. Anu diwakili Pak Manto ya, Pak Manto. Manto sapa? Ya ra iso to kuwi, Bos. Nah, diwakili anak wedok Hani, coba ya. Bisa Langsung bablas ning bajing loncat. Tandwi, yo. Pas. Kumaha Damang, yo. Ya. Wah, iki lho pawane Bu Sri, wakilono sik dulu, Nduk. Wakilono. Karo Biyen ibu Jepang. cacah ki ya ngono ki bawakane biyen ya ngono saiki jan wis. Iki rodok subur, Iki Pak. mulai diet Mas, ini tak pundokke apa salon pas yang ditempel di dalam udel terus dibuka hitam itu. Oh, berarti anu ki duduk diet ki obat gudik kuwi kan ora. Iki mergo wis rodok lemu tak we obat pari dengi. Sing Bang sapa, Bos? Oni stunting. Iya, iki no. Oh, lilis. Elis. Kok sik tondok kok mapan ki ngopo to kowe iki? Nah, ngono sik. Nah. Wah, urung pemanasan kok mleding. Wah. Wong urung. Kowe konten ono nek wis ngene, nek wis kamprete nusul. Ya. Lho Han, lek wis kamprete nusul baru kamu Nah, mleding. Lah kles mleding akhire nyepret. Yo. Dieting nih yo. Agem bawa nggih, Pak. Ora iki malah sing tuwa-tuwa ki jajal dites jogete sak urunge bajing loncat. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Gila, Ya iki sing lho. piti-piti Iki sing suwi melu Pak Misni ya iki. Jogete ya geraji ngiwon-nengen. Bajing loncat dados yo. Iki ternyata ana pundutan saka Mbindo Blitar dari Pak Muklas. Sama-sama. Muklis, Pak Muklis nyuwun Jogja Istimewa Taman Duruk sampun katur kalian podang kuning. Nah, iki slendrone digunakake podang kuning disuwun panjenengane Mbak Lilis, Mbak Diah, Mbak Punjung karo Mbak Sulis ya digarap Irama Bosas. Kapindhone pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Nggih sik, Bos. Muga berkah barokah. Nggih, wis ngeten bintang delok wayang. Nah, wis. Wis. Bakule ya delok wayang. Bakule ya njaluk. Ngene bakule wis jukuk sitok wis. Kono, Bos. Pun wis tek nyok kono, Bos. Iki dituku pisan dadi. Loh. Ya. Bakulan. Kowe iki rono bayaran kok, Sok. Bayaran kok malah rene. Sing ngedum kowe kok. Lho. Iya aku sing ngedum, iki lak sedekahmu bayaran. Sedekah diarahke. Sing ngedum aku. Sik ora saudur enteke pira? 210. 210 kan dibayar ibuke. Iki nek 50 ki lho nya, nggih mbuh ngono. Nek ra ngene dalang lak ra metu. Nek tanggono. Ibuke. Mus nampa sak kresek lho. Kene Bos, kene Bos. Mangsane susuk 40 ki. Anu 40 nggih banjur sesuk ya, Mak. Sesuk rene aneh, Pak, sing 40 ki susu ana. Wis ora mek kuwi tok sing nembang podang kuning sesuk tak bayari neh iki. Tak utang lho wi. Ya, bedele lho, ya kaya apa podang kuning. Saya, Bos. Ya. Wis, ngene. Ya oke sama-sama. Pak, nuwun sewu Pak Minto. Ya. Bakul kerupuk niki bapake pun kapundhut nggih. Pun kapundhut niku ngatutne panjenengan teng pundi-pundi, Pak. Oh nggih. Pun kula melu ndonga. jenengan nek ngetutke kula mau ngomong kula, Pak, kula nusul mungkin jenengan dagangane pokoke niku kula tumbase. Lek sampean nderekke kula. Saestu. Nggih. Iki sing sepuh nika lho, sing dereke nika lho. Hah? Yang sing sepuh Sing sepuh biasane biasane dereke jenenge kok pun tinimbalan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. lho saestu. Saestu niki. Niki terus diteruske putrane. Oh, nggih, nggih. Lah mlosok nek Mas Mito Mayang melu terus, Dik. Nggih. Sesuk nggo dagangan sing rada akeh. Ben jeleput Mas Mito. Yo, kaya apa? Podang kuning dados buka celuk. Nyuwun gungan oleh-oleh sangka panjenengane Mas Duwojo Nggih. karep ben nembang
karo anak lanang ben Siap. nyuli karo pake. Ya, Siap. kayak apa? Karya dari saya sendiri yang berjudul Ngenteni Tekamu, Bos. Saya. Siap. Mungkin dispesialkan untuk Mas Yudi, Mas Yuda, Mbak Yesi kalian Mbak Endang. Nggih.